Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengko kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi wawasan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya pitados kanthi penuh ing kasantosan bilih Gusti Yesus menika rawuh wonten ing alam donya, paring kabegjan, paring kawilujengan. Sinten kemawon ingkang pitados ing panjenengane bakal nampa sih nugra dalem, mbuh kuwi wong Yahudi menapa tiyang sakjaban Yahudi. Rawuh dalem Gusti ing alam donya boten namung mligi kagem tiang-tiang Yahudi. Pancen rikala semanten anggenipun Gusti rawuh miyos ing alam donya menika ing tengah-tengahing bangsa kabudayan Yahudi lan sacara kamanungsan nggih dados warganing masyarakat Yahudi. Ananging anggenipun martosaken kratoning Allah, martosaken pamartobat, martosaken sih kawilujengan dalem boten namung kagem tiang-tiang Yahudi, ning ya kanggo sapa wae sing gelem nampa umat manungsa ing alam donya. Menika wujud saking keterbukaan iman kapitadosan Kristiani. Awake dhewe wong Katolik menika pracaya bilih Allah anggenipun yasa kawilujengan ora mung kanggo wong Katolik, ning kanggo kabeh umat manungsa sadonya. Ora mung umat manungsa ning ya sedaya titah dalem Allah sing ana ing alam donya. Anggenipun ngayati iman kapitadosan tumraping kula panjenengan sami tansah tinarbuka dumateng agami sanes, iman kapitadosan keyakinan sanes sing ya mbok menawa sacara langsung eksplisit boten ngendika utawi ngakeni pracaya marang Gusti Yesus, ning anggenipun gesang mujudake menapa sing dados kautaman dalem Gusti Yesus. Umpamane wong ora Katolik ning duweni katresnan sing luar biasa tumraping sesami. Wong ora Katolik ning gadhahi sih pangapunten sing luar biasa tumraping sesami. Pancen boten ngakeni Gusti Yesus menika juru wilujeng ning ngetingalake menapa sing dados kautaman dalem Gusti Yesus. Lumantar waosan Injil dinten menika kula panjenengan kaparingan pitedah bilih rawuh dalem Gusti boten namung asung kawilujengan tumrap tiang-tiang Yahudi, ning nggih tiang-tiang sakjaban Yahudi termasuk salah setunggalipun perwira utawi penatus Romawi. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab 8 ayat gangsal ngantos dumugi 11. Nalika samono Gusti Yesus mlebet ing kutha Kapernaum lan ana penatus sowan ing ngarsane ngaturake panyuwunan unjuke. Gusti,
rencang kula lumpuh ngleleh wonten ing griya sakit sanget. Pangandika dalem Gusti, aku dak teka marasake. Nanging penatus matur, Gusti, estunipun kula boten pantes dipun rawuhi wonten ing pondok kula. Kula aturi ngandika satembung kemawon, rencang kula temtu badhe saras, awit kula menika ugi tiyang ingkang kabawah kaprentah lan ngerehaken prajurit. Menawi wonten ingkang kula criyosi, mangkata injih lajeng mangkat. Sanesipun mreneo injih lajeng mriki. Menawi kula criyosi, iki lakonana, injih lajeng dipun lampahi. Midhanget atur mangkono mau, Gusti Yesus iram ing penggalih banjur ngandika marang sing padha ndherekake, aku kandha sak benere ana ing Israel durung tau aku mrangguli pengandel sing samono gedene. Nanging aku kandha marang kowe, akeh sing bakal teka saka wetan lan kulon lan padha nderek kembul bojana karo Abraham, Iskak lan Yakub ana ing kratoning swarga. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil nyariosaken Gusti Yesus rawuh ing Kapernaum. Kapernaum menika salah setunggal kitha sing akeh banget nampi keajaiban, mukjizat pangeram-eram saking Gusti Yesus, termasuk karya pastoral Gusti Yesus ing Kapernaum menika kuatah banget. Lan ing jaman semanten bangsa Yahudi menika kajajah dening bangsa Romawi. Mila sangat mungkin penatus utawi perwira Romawi menika saged pinanggih kalian Gusti lan mireng sinten menika Gusti Yesus. Golek sisik melik bab Gusti Yesus kula kinten gampil tumraping penatus, awit penatus menika wonten ing setrata Romawi termasuk pimpinan tentara. Setunggal perwira nduweni bawahan 100 wong. Mila menapa sing diaturake penatus kala wau, yen piyambake menika kabawah kaprentah ngerehake prajurit, menika ingkang dados gesangipun penatus lan pitados dumateng Gusti ingkang ugi nggadahi kuwasa tumrap bawahan-bawahanipun. Kuwasa dalem Gusti Yesus tumraping penatus tentu nglangkungi apa sing dadi kuasane penatus saengga saged matur kados kala wau. Nah menika iman kapitadosan. Pancen penatus menika tumraping bangsa Yahudi wong kafir, tiyang Romawi menika kafir sanes bangsa pinilih ning mujudake ngetingalake kapitadosan. Lan Gusti Yesus ngendika kanthi cetha, ana ing Israel durung tau aku merangguli pengandel sing semono gedene. Mila ingkang penting boten agama ning pengandel. Kados pundi tiyang pitados sing Gusti mujudake kapitadosan menika wonten ing gesang, sikap lan tindak tanduk saben dinten. Lan menika ingkang dados rana Gusti paring kawilujengan, paring sih nugraha. Mugi-mugi lumantar mangsa Advent menika kula panjenengan wantun sinau lan nulodo nulat kados pundi iman kapitadosanipun penatus. Anggenipun estu masrahaken abdinipun wonten ing ngarsa dalem Gusti. Masrahaken kanthi kapitadosan bilih Gusti kagungan panguwasa, paring kasarasan, paring kawilujengan. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra
pituwin Hyang Roh Suci. Amin.